Mitra Hoja. Alah-alah. Dur ngene wae lho kok jadi yo centeng peranan ati. Yo. Bongrong katon mengkong.
ngerti ora? Pripun Kang Mas? Sing barisan mburi kae banteng mareng. Oh iya. Demakan kae dipimpin karo Mas John. Sip. John Lino kae sing joget paling kompak. Engko mlebu YouTube pokoke. Ya. Didelok. Didukung karo hasil buah mania Pak Dembendul kanca-kanca pelampang kreco komplit ngombaan. Lu jeng dalu saya. Iya. Ganti-ganti pasangan manis durung mati ayam tadi kecone anon desa ayu dewe emane tadi ronjol mo anake yo Jantar rondon desa neng tresnaku ki tulus tenan iki. Oh, tenan. 12 ki wae tulus sing tresno, gak nganggo mandek ki wektu nentek tenan iki. Terus pokoke ngono. Terus. Ganti-ganti pasangan Bing Netra, salong tao.
Ibu kok enggak joget sih? Ayo Bu goyang, Bu. Melu seneng, melu ngregengke koncone akeh, utange iso lali kabeh. Pikirane kepenak. Heeh, iya. Terima kasih.